dibuang ya? Oh enggak, ini saya tanam di rumah nanti. Oh, ditanam di rumah. Tanam di rumah sampai besar, semoga kalau sudah besar, sudah cantik, besok saya ngunduh aku. Filosofi bunga kan seperti itu. Iya. Terima kasih ya. Sama-sama. Aduh, ganteng ejen ya Allah, kudu semaput aku ngene iki. Kok engke ya dia karo aku, emangnya kamu tahu ulang tahun ke 8 Oktober kemarin? Ulang tahunku yang keberapa? Tahu? Keberapa? Yang kedua tiga. Waduh, kok tahu toh? Kamu mesti Tahu mencari dong. info-info tentang aku. Gitu? Enggak. Oh enggak. Kok tahu? Karena Niteni. kamu itu jodohku. Hadiah yang berupa barang. Apa? Apa? Gak berupa barangnya apa? Ya barang. Barangnya sampeyan. Maksudnya ki barang sing teko sampeyan ngono lho. Mbok barang sing dikasih oleh sampeyan. Mau? Mau dong. Aku bawa sesuatu loh. Oh. Apa ki tenan ora? Ini tenanan iki. Aduh. Ini tuh sebagai hadiah rasa sayangku ning gone sampean. Amin. Kok amin? Oh iya. Ucapan sampean gimana tadi? Semoga panjang umurnya, sehat selalu, terus tambah sayang karo orang tua, Amin. tambah sayang karo keluarga, Terus? terutama saya. Sayang pora? Sayang. Kok sayang wis? Rasido tak kene iki. Sayang cinta. Sayang cinta. Ayo cium sik. Mung panggung satu. Aku punya pantun buat kamu. Apa? Nah, gila. Aku mau dengerin dong. Iwak teri sambel kemangi. Cakep. Atiku gemati nggur karo niken salindri. Anoleh Dik. Ada lagi. Apa lagi? Ngarepe podo. Apa? Iwak teri sambel kemangi. Terus? Nadyan mantanmu wong ngeri-ngeri panggah tak imbangi ya. Wong ngeri-ngeri iki piye? Ayo langsung oh yes, oh no, oh yes. Terima kasih. Sama-sama, jangan dibuang ya. Oh enggak, ini saya tanam di rumah nanti. Oh, ditanam di rumah. Tanam di rumah sampai besar, semoga kalau sudah besar, sudah cantik, besok saya ngunduh aku. Filosofi bunga kan seperti itu. Iya. Terima kasih ya. Sama-sama. Aduh, ganteng ejen ya Allah, kudu semaput aku ngene iki. Kok engke ya dia karo aku, emangnya kamu tahu ulang tahun ke 8 Oktober kemarin? Ulang tahunku yang keberapa? Tahu? Keberapa? Yang kedua tiga. Waduh, kok tahu toh? Kamu mesti Tahu mencari dong. info-info tentang aku. Gitu? Enggak. Oh enggak. Kok tahu? Karena Niteni. kamu itu jodohku. Ngene iki seneng kono ndelok ya apa wis goblok. Iya, terima kasih ya. Sama-sama. Semoga doa baik kembali ke orang yang baik. Iya, tapi sayangnya gini sayang. Apa? Aku tuh kalau ngasih kesampaian itu ndak ada kabar meskipun sampean kemarin ulang tahun kan nggak tak ucapin toh, Iya. tapi bukti nyata. Oh, iya, Loh, iya. beda karo sampean. Apa? Wis ora ngucapne ra ngekek ya apa-apa. Beda wong lanang karo wong wedok iki jek peka wong wedok. Aku ki arep ngucap ning, aku jane wis nunggu wit biyen. Arep ngucapne wedi ana sing salah paham. Ngono lho, Dik. Enggak ngono wae. Lah piye to? Aku arep maju mundur. Ngomongnya aku ndak punya siapa-siapa selain kamu, tahu gak? Bejen. Ini ki batine apa jenenge batine bapak mertua ngene iki wah. Ki caluro ki jane omong apa. Terima kasih. Sama-sama. Ini banyak loh yang lihat bakul-bakul penjual ya dari sore sudah banyak. Begini apa? Lah kan banyak toh Mas kagum. Oke ya. Iya, ini diparingi tetembangan apa ngobrol mawon Ibu? Loh, yo dikek itu tembangan no. Nyanyi? Inggih. Inggih nyanyi napa? Nah, kuwi. Lagune sing hot napa sing alus? Sing kasar napa sing alus? Sing alus enggak kerasa enak kasar. Kok yo ngerti senenganku. Apa senengane? Sing kasar mau lho. Apa? Ana permintaan apa sing minta ning sampean mau minta apa? Ada cundamani. Iki ana cundamani dari pemuda Kemloko Legi, Mbak Niken Salindri. Ya toh.
Iki ana meneh dari pemuda dan pemudi Sambiroto minta satu rasa cinta nih Iki enake sing halus apa sing kasar sih ya Mas? Manut sampean merdikane sampean. Halus gek dikasarke, masuk kasar dihaluske. Yo. Gamelan sing ku musik ngono piye? Iya. Oh, ngono yo kena. Dari pemuda iki ana sing lewung. Ana Lencong. lewung kok lencong ya. Terus iki ana nemen. Wah, wis milih mawon pundi. Wah, dilemas Akbar terus susuku bedak. Ngono iki coba Iki lho, lah. coba omong ning kene. Asine ning jero baten tapi kucat ning lambe kok ya sepurane. Iya. Ono jadi omong ning panggung. Asine atine Mas Akbar ya kudu tak benakne ngono kuwi. Ora. Iya ta? Aku nek ro nggon pakaian mungkin rusak ora malah kudu tak benakne. Terus Tak rusak pisan lho. sampe no gitu toh Mas. Ora. Kamu ingin wanitamu terpandang auratnya di depan umum gitu toh. Boten. Maksudnya dirusak itu dikasih yang lebih baik. Nah, gitu loh. Ora ngono kuwi ya pikiranmu kleru kok. Alasan tidak tepat nih. Ayo monggo Mardika sik, Dik. Ayo. Apa ya lagunya? Nah, ki ono lewung nemen cinta satu rasa cinta Cundomani. Niku mawon. Apa? Lora ati 2. Oke, Lora ati 2. Didamel langgam sik engko didangdutke. Oke. Sip. Buka celuk apa buka monggo Mardika wae. Karepe. Oh, buka celuk. Oke. Loro ati 2. Nganggo mukadimah ning season limbuan bersama Dik Niken Salindri. Oke. Yuk. Monggo. Kurang apa aku iki dadi wanita. Kurang apa aku iki nggone tresna ning nyatane sliramu nglarani ati tatu wis ra bisa ditambani meripat iki. Duduk sini Dek, kan duduk sini. Kenapa kamu nggak bisa jauh dariku toh asline? Bisa jauh. Sik. Aku tak tanya ya. Kenapa? Saiki sampean kan termasuk seniwati multitalenta, ya toh? Ya toh. Panggung wayangan tuk kulon tuk etan lor kiduli mesti bintang tamune Dik Niken. Sejaranan campur sari dan lain sebagainya, ya toh? Sampean apa ora pengin belajar ndalang ora ketang sithik-sithik ngono ta? Belajar dalam. Ora ketang sithik-sithik. Pengen. Heeh. Tapi aku ndak iso. Loh, Belajar ya. Jenenge belajar kan nggak ada salahnya gitu toh. Kapan lo lek belajar? Ya upama apa ora ketang nyekel wayang sithik ngono. Bisa apa enggak? Upama gelem apa ora? Upama tak arahi ora ketang sithik teknik Mau. apa? Mau ora? Mau tenan ora? Mau. Aja mesam-mesem tak rabi kapoke kok. Gelem Mas. Lho kok gelem Mas? Upama tak arahi teknik memanah wayang. Gimana? Caranya gimana? Gimana? Aduh, Gimana caranya? Mama sampean duduk sini, aku di belakang gimana? Boleh. Duduk Kamu sini. harus pakai ini ya, ndak bisa pakai gini. Nggak bisa, Oh. karena nggak ada yang buat nyelempet ini. Sini, maju. Mau sini, mau duduk sini. Aku mbok pangku. Ojo no. Oh sakit. Aku minta apa ya ampun, sakit apa enggak? Piye? Sakit apa enggak? Duduk sana. Duduk Madep sana. Oh iya, madep. Opan. Tuh. Iya loh. Wis barang wis sak nyamanmu. Ngene iki iman kuat, Imron sing ora kuat. Oh, namanya Imron. Kadang Kok jelek sekali? besok tak ganti Dargombes. Ini mama ada wayang ini namanya tokoh Arjuna. Oh, Arjuna. Tak ajari teknik memanah. Oh, memanah itu gimana? Oh, memanah itu gini ya. Memanah ini gini, ya toh? Ya. Ini gini dipegang. Dipegang. Lah ini ditarik. Seret. Panahnya ditarik, panahnya dilepaskan. Bus, aduh kena Niken. Begini apa? Lah kena aku loh. Bisa apa enggak jajal? Dipegang. Ini pegang. caranya megang gimana? Ditempelkan ke geber, kelir, nah ya toh. Iya. Ditempelkan ini tangannya dipegang di sini, ya toh, di sini ya toh. Anu, ini bokongnya agak diangkat bokongnya. Oh,
Bokongnya wayang, bokongnya bokongnya wayang. wayang. Kok bokongnya kamu? Kalau bokongnya kamu jangan di sini ya. Ini tangannya ini gimana? Ini kalau silo nggak bisa ya? Nggak bisa. Oh, tak silak nih piye? Maksudnya ditata nih loh. Nah, ini dipegang sini. Ini tangan ini gimana ini? Itu betul. Nah, Ini terus? dipegang gini ya. Dilepaskan. Panahnya yang dilepaskan. Ini. Lu jari Pak kena limbu lho. Terus? Bisa apa enggak? Sudah paham apa belum? Sudah. Bisa Paham? aku bisa. Ayo diulangi lagi. Diulangi lagi. Kok Sabar. kayak mulang guru apa jenenge? Apa? Capaut to, Mas? Gawean paling ngangeli ngomong nikah no ejan tenan. Wah, ngono. Lah, ngene. Ini tangannya lurus, tegak lurus ya toh. Nah. Tangannya ke depan, gini. Tuh, gini, Awas ininya tangannya. dilepaskan. Ininya Oh, ini. cul nodek, kue Wes, Mas. enak nan. Oh, jan lega tenan. Penak toh? Penak. Andani kok. Ngomongi ha. Wes. Wes. Engko tak privat neh ning omah Weh. ya. Jan merasane mak teratap semeriwi kok, Mas. Jangan. Hati-hati. Panas mentopan ampune jan. Duduk sini dulu. Temannya aku. Ya ini ada lagi bintang tamu Soko. Oh, ada binatang tamu. Ya, yang gantengnya lebih dari saku. Oh, tapi ndak mau. Lah apa? Aku sudah dibutakan olehmu. Wow. Namanya Mas Miu. Oh, Mas Mil. Miu. Kayak montor ya, Mas ya? Wih, Miu. Ayo Mas Miu kesini ngancani aku sama Dek Mio Niken. kuk kemari kuk. Ayo mari lari. Mio kuk kemari kuk. Ayo lari. Miu. Yo kuk kemari kuk. Ayo lari. Amin. Ini lagu apa jane? Aja dipelera yo salah rambane sak. Wes kok genuk ae. Saking penake kok. Macam gunu ae bal bekel. Dene kan. Dalam Mau milih wong loro iki milih ndi? para milih kabeh. Walasip. Walasip itu. Padha jembuke. Lho. Jembu apa jembu? Jembu iki padha mine, Mas. Oh, yo ora Iya, kok iya. men. Nyatane keunggulane Mas Victor iki Mas Dalang ora iso lho. Apa? Oh, Lah ngadeg kuwi tanpa gocekan. yang piye mau piye? Boleh iki lho. 1 2 3. Kok enak ya? Ngono kaya apa jenenge waktu terbalik ngono kae lho. Iya. Kayak kucingnya Cina ning bakul kain lho. Ngene lho. Dia mempunyai kelebihan dan kekurangan. Betul. Kelebihan nih. Apa? Gak enak. Iso cintai dhewe lho. Sangat. Ora Dek apa-apa. Niken. Dalam Suasana pun sansaya enjing. Nggih. Wajan lho. Weh. Lah kok kaya coba maku, coba. Kayak piye, Mas? Wajan. Weh Mbak Niken. Halo. Wah, bar tumbas kirek nggih. Lah piye lah gandenge ngono mbok yo gandenge sing roman ngono ya. Iya njajal to gandeng roman Ah, gitu. coba. Anu ditemokke. Sampean kok kene sampean kok kono culno sik. Oh. Kodhok Iki ngorek. kok kono. Tuk kodhok ngorek, Mas. Suyat bojo punang kinanganten Ora ikhlas asana kuwi. Ralilo kita. Iki kan perang. Oh iya peran sip. Wekdal punika wanjinipun Sirat Mojo punampinanganten dau. Atmojo. Niki wanjinipun balang-balangan. Weh, aja mencelat no ki kok. Woi. Keprukmu rodok cilik wae. Wah. Gigi. Aja. Mantan pengarep Ndi? bacokan ngono. Mau gepeng. Wah, oh iya. Balang gantal. Balang gantal. Bae, Mas. Kuwi panganan lho, Nduk. Ah, Yo ki panganan.
balang-balangan sampun, balang-balangan sampun wingko mbok lho gedine nggur sak atos kuwi. sak menika wancinipun sungkeman. Ya. Sarehne manten milenial sing sungkem mboten manten putri ning sing sungkem manten kakung. Loh, manten milenial manut dalang ora? ya manut. Lah iya, nek aku sing sungkem perang balik asale. ki sing sungkem manten lanang. Modern. Modern. Ja. Sing sungkem manten kakung. Sak menika wancinipun ngideg ndok. Waduh. Lek masuk gak sida Mas mantene sangklir. Ya, balang-balang. ya bener lho yang ngideg-deg lho ya. Lha yo sik maksude ndok iki kan dicepake karo priase lho urung-urung wae manten lanang dideg. Babar yo sangklir. Wis karek sitok baidak ilang lho. Ki mosok sitok. Entek iki. Karek sitok didak wajan. Weh ta ya. Yo. Yo. Jenengan piyambakan napa duet kalih Mas Victor? Ya monggo. Mangga manut. Apa sing pelok bebas ledek? Pelok. Cie Dik, cie. Apa to? Lah piye kon gak muni Dik terus muni piye? Yo nyeluk yo Ya Dik. iya ta. Lah iya bener to. Lah ya Dik. Ya. Ayo Mas. Apa? Bebas ya. Sing gampang ae jambu alas ora apa-apa. Jambu alas. Sing gampang ae. Wes, duet Nami Niken Salindri. Kecil mungil balita kemasan saset. Loh. Sik toh. Adik, puntik Enek bogel, kemasan saset, kecil balita, anak jurik. Yo. Ora. Aku ki ngrasakne Mas Dalang Akbar ki kok yo bangetan men. Napa to, Mas? Wong ngerti sakmene lho lah kok dikon ngempul. Masa ngumpul to? Kuwi kan kon ngempul barang wah kuantem gong. Tapi dia duwe mata batin ning gone ndas. Lho. Ngempul. Ngumpul berenang. Yuk. Ayo diantarke. Jembalas yuk. Oke. Ya. Jambu Alas. alas. Sejatine madu sirnane lungkrah lan lesu ibare alar ambabar laju iberitere lumayan dengan Miat langeneng kalang iwan aglara pandamuncar Ong tinon lirek konang surem soroti tan padang kasor lan pajaring purnameng gegono dasare mangsa katiga
Kulup tetuko matura kelawan uwakmu ing Ngamarta kepriye pawartane sakwise jeneng sira Kulup marak mangarsa ning Karang Kadempel aning Kyai Semar Badranaya. Sewu kalepatan nyuwun tadah wadono sedaya dawuh pangandika para pepundhen sampun kula aturaken dhateng Siwanayantaka. Gancanging cariyos Siwanayantaka nyuwun syarat sarana ingkang kedah dipun pinangkani. Nuwun inggih punika wujudipun Sekar Pudhak Tunjung Biru. Koko Prabu kados pundi pamrayoginipun Koko Prabu? Janaka kula wonten dawuh. Siadi kang kulina ngayam wana anelasak sajroning wanawasa manjing ana ing Karang Padisan. Upadinen ingkang ingaranan Sekar Pudhak Tunjung Biru mau ya Yayi. Menawi mekaten kalilan kula nyuwun pamit Kakang Mas Punta kula nyuwun tambahing pangestu. Mangsa Baranga muga lebding karya Dimas. Gatotkaca kula wonten dawuh laman awat-awatana lakuning pamanmu angupadi wujuding Sekar Pudhak Tunjung Biru nuwun inggih dhateng senika. Merahina semubang iwang aruna kadinetrane nganggo rapuk sadaning kukila ringkane goro saketer kini donganing kunglir wuwu sing pinibanco Bong ilahing nama Sidam Sidi Sekaring Buwana Langgeng. Ulun waspadakake kaya wayah ulun Lesmana kang sowan ana kahyangan alang-alang kumidir. Sumengko pengawak bojro kang dadi lakumu ana parigawe apa? Nuwun inggih Duh Hyang padha winenang. Kula marak sowan awit wonten perkawis ingkang saklangkung wigatos. Lesmana nyuwun lumunturing sih kanugrahan saking Paduka Pukulun ingkang arupi Sekar Pudhak Tunjung Biru. Sekar Pudhak Tunjung Biru kinarya kula badhe hamboyong Kyai Semar Badranaya. Kulup Lesmana samendang tan karempit atur kita wis ulun tampa kanthi prawaca. Kita ora kleru menawa nyuwun Sekar Pudhak Tunjung Biru marang jeneng ulun awit ya ana alang-alang kumitir kene papane kembang mau kulup. Lan Mustiti wancine kembang mau linggar saka wasta ulun. Tampanono ulun ora anggone masrahake kulup.
ngaturaken gunging panuwun pukulun. Iya, kula Lesmana tiba sepadha-padha. Sakwise sira sembada angregem kembang pudak tunjung biru, kita aja pegat ing pengati-ati Ngger Lesmana. Ngestakaken dawuh pukulun rening sampun kasembadan panyuwun kula. Keparenga kula nyuwun pamit badhe wangsul wonten Pancawati. Ya Lesmana, ulun nyangoni Raharja. Dewa Sugata marang suring prang mudani arum-arum ngendan ing awiyat ing danan jaya lan tetuka kang sowan ana parigawe apa dene sira marak ana panjenengan ulun pukulun dosa menapa ingkang kula sandhang menawi kula nglairaken isining manah kawula jernyatanipun paduka hyang padha wenang sampun nyumurupi ancas kula ulup Janaka nadyan kita ora matur ulun wis mangerteni ulun paring dawuh mangkono mau mung kanggo pambukaning kandha Harjuna kita sowan marang ulun bakal nyuwun tumedhak ing Sekar Pudak Tunjung Biru minangka cihna mboyong marang Semar Badranaya nanging kawruhanana kulup Sekar Pudak Tunjung Biru wis ulun paringake marang Lesmana Widagda utusan saka Praja Pancawati. Waduh pukulun Ormaos lingsem Janaka nyawang soroting Basanta menawi kula wangsul dereng mundi Sekar Pudak Tunjung Biru. Janaka, hayu mopo rasamu? Kalamun to Sekar Pudak Tunjung Biru bisa uwal saka astaning Lesmana, ndak kira ora kurang jalaran nyuwun pangestu lewato tepining lepen tempuran kang bening banyune. Supaya kasembadan sediamu he Janaka. Maling si cinceng kuling jakune turuk rame amalungi mertandane wancine wos gagah tenjang tentang panjerin mencorong lir mangajab ing projen ayo tumandang makarya kumaling si cinceng kuling jakune turuk rame amalungi mertandane wancine wos gagah tenjang lintang panjerina mencorong lir mangajab ing projen ayo tumandang makarya mundur palarasan sang tekek tupi mundi mastuti dawuh sang resi apa bener jeneng sira kang jeneng Lesmana Widagda pancen bener kowe sapa panengah Pandhawa Satya Madukara saka negara Ngamarta Raden Janaka ya Harjuna kang dadi kekasihku sumedya laku mak ngendhek marang lakuku
kembang Sekar Pudak Tunjung Biru bakal tak jaluk minangka mboyong Kakang Semar. Yen ora mbok wulungke bakal tak rudha paripeksa. Weh ladalah. Murang tata. Bagus rupamu. Ning jebule kowe arep mbegal daraku. Parat. Wah, iki musuh lawas. Kowe uga arep mboyong Kyai Semar Badranaya. Lakon mboyong Kyai Semar Badranaya wis bisa nglangkai bangkine Anoman. Kejak pirang dina tak ladeni musuh Satru Pinggondari Gatotkaca. Ayo, tandingono iki mantan Gembong Senopati Swelagiri. Galong pecah dasmu. Gagat dene rebutan Sekar Pudak Tunjung Biru. Nalika semono kodrating jagat gaweaning para dewa. Sekar binelah dados kalih ingkang dinasta Raden Janaka Sekar Pudak Tunjung Biru. Kang diasta dening Raden Lesmana amung wujud cangkokipun kang winastan Cangkok Wijayamulya. Swamya ngambrang kadi karunaning kaswase aneng marga memalatkung risang gondo wastrat mojo leng-leng lalu hangulati Kakang Semar Janaka kang sagu mujuti Sekar Pudak Tunjung Biru kang tegese dina iki uga Kakang Semar bakal kaboyong mring Ngamarta. Aja percaya Kyai, sejatine sing nampa saka Hyang Padha kuwi Lesmana luwih dhisik nanging direbut dening panengah Pandhawa nganti aku mau ngantukake cangkoke wae. Sampun cukup, stop. Ampun do regejekan. Kembang lan cangkok bisa pisah niki saged dados pralambang kagem Ndara kula Janaka lan Ndara Lesmana. Ndara Lesmana kaliyan Ndara Janaka niku sejatine siji ning taksih kapisahaken. Benjang dados tunggilipun wonten lakonipun piyambak. Cobi mang pirsani. Badhe kula gathuke mlih wujuding kembang lan cangkokipun Ndara. Yo, kagathakaken
wujuding Sekar Pudak Tunjung Biru dalasan Cangkok Wijaya Mulya. Badar sejatine wujud wenteh garwanira Kyai Semar Badranaya nenggih Bathari Kanastren. Kembang lan cangkoke ndak dadekke siji Badar wenteh bojoku. Kanastren. Inggih Kyai. Piye? Kowe sowan Sang Asih Prana. Ya yang padha winenang nampa dawuh apa? Kyai, mboten kenging kisah saking Nuswa Jawi. Sampun pundhak anggenipun Kyai Semar momong dhateng Praja Pancawati. Sakmenika gantos momong dhateng Praja Ngamarta momong para Pandhawa Kyai. Monggo Ndara. Tumuju wonten Praja Ngamarta. Kodratipun kula momong dhateng para Pandhawa, Gus. Laruta saking Gudha Sakura kula yen atanamu kusa Sang Sri. Kepiye pawartane Dimas Bukaka Prabu? Ngaturi ketiwasan kula sampun nampi wujudipun Sekar Pudak Tunjung Biru ananging dipun rebat kalian panengah Pandhawa kekasih Raden Janaka. Satemah kula namung angsal cangkokipun kembang lan cangkok dipun gathukaken kalian Kyai Semar wenteh Bathari Kanastren. Bathari Kanastren paring dawuh menawi Kyai Semar kinen mapan wonten ing Nuswa Jawi amomong dhateng para Pandhawa. Nanging kala wonten pangandikanipun Kyai Semar ingkang ganjel sajroning raos kula Dawaka Prabu. Lho, Kyai Semar ngendika apa? Kembang lan cangkok ingkang pisah awit kinarya rebutan ing antaraning kula kalian Raden Janaka punika mratelakaken mbok menawi kula kalian Raden Janaka menika sejatosipun amung sajuga. Ibarat kembang lan cangkokipun kula wau Dawaka Prabu. Ya jagat ya Dewa Bathara. Syukur bagi jumurung. Lho, liripun kados pundi kok Prabu paring dawuh ingkang mekaten? Lesmana Sira lan Janaka kuwi mung katone loro nanging sayektine manunggal dadi siji. Ya Raden Janaka mau kang besuke bakal dadi dalan kasuwargan muhe Lesmana. Mula ora muspra anggone siadi jumujuk nganti tekan Nuswa Jawa. Sayekti iki dadi dalan nitik marang kasuwarganipun Kakang lan Siadi. Koko Prabu, menawi kasuwargan kula dhateng Raden Janaka, lajeng Koko Prabu benjang badhe manitis dhateng pundi? Lesmana manut wangsit kang dak tampa pun Kakang bakal manitis marang Ratu Ndwarawati jejuluk Prabu Sri Bathara Kresna kang jampangi para Pandhawa rina sawengine. Benjang menapa kula lan Koko Prabu manitis dumateng Ratu Ndwarawati dalasan panengah Pandhawa pun Janaka. Besok ana lakone dhewe. Wis ayo luwih dhisik enggal bali ana ing Pancamati Lesmana.
Weh latalah. Gagar wigar tanpa karya anggone Praja Pancawati mboyong Kyai Semar. Sajake sejarahe Praja Pancawati bakali rampung bakali pundhat. Bendaraku Prabu Rama lan Raden Lesmana katone sedhela maneh ya bakali manitis marang satriya ana ing Nuswa Jawa. Ya Anoman ora bali ana Pancawati. Ora bakal jogar anggonku semedi, aku bakal tetugur ana Gunung Kendali Sada. Yen durung ngantuk pepadang tumrap nasibku dhewe, Anoman ora bakal jogar anggone malah diening. Yang tanjir Druhun Simonon tenan negara Ngamarta Pandhawa sing somboyong Kyai Semar Badranaya. Kurawa ayo barisan witing kelapa dibuka, barisan witing kelapa ngebyuk para Pandhawa pateni. Werkudara Werkudere Harta marma ana paran lakon rangsang mati dening aku. Mati aku. Lakon titir mati dening Swatama. Sampun wuruing Bandayuda nggih Gus. Ingkang baku sing ruwet pun udar, sing peteng pun padang. Semar ingkang kasembadan boyong dhateng Ngamarta maratandhait nilap panas mara bumi. Utawi wahyu pamong niku sampun paripurna. Iya Kyai Semar aku melu nyekseni. Sing becik dadya patuladan ingkang ala kagilesa anut lakuning jaman. Menawi kula nggelar seratri wonten tembung sak kecap tindak sak pecak ingkang boten meranani kula sak kanca nyuwun lumunturing sih samudra pangaksami pungkasane ngatur billahi taufik wal hidayah waridha wa inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
iso dadi